Nggak, kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho, kok aneh, wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantas kacau pancen zaman akhir. Gak masalah pancen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. رضينا بالله قسما apa لنا لنا علم وللأعداء مال, kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sepenting kita entuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam, bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di coro kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya entuk salam templek 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridhane Allah. Ya wes, mulang mari ridhane Allah. Cek entuk dunya cek ora wis seneng, wong mulang mari entuk ridhane Allah. Bareng mulang wis suwi, puluhan tahun krungu ana mubalig mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho, iku ulama opo? Iku dadi PHK iku nak ngono. Nak wis ulama ya wis bangga mek mulang, mulang mari ridhane Allah, titik wis. Nak golek ridhane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok lok ngene nggih ora paham-paham. Ajane aku ya ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulane Nabi Musa itu فرجع موسى إلى قومه غضبان apa? آسفا, غضبان itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wah kacau. Misalnya kowe Quranem fasih, makhrajem fasih, mau mulang musola santrine loro, ana ora pati fasih nggih TPQ gede, luwaris, wisudane gedhe entuk duwe akeh, gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah, kowe fasih golek ridane Allah apa golek duwe? Nek golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah, isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah, nek kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kono Habib Syekh iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Iki kados لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت napa في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Cara berpikirmu لولاك يا زينة الوجود. Andaikan ndak kamu ya Rasulullah, ما طاب عيشي ولا وجودي. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi, kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah, kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno ولا ترنمت, ترنم maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak, wong do biasa sujud tapi ngeluh, tak rewangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuhe Nabi, somben nak ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunya sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud tuh bolak-balik. Wong traweh tok sujudnya ping piro? Ping 40, masuk bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan traweh iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 60 tapi ra tumakninah war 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 war. Bingung ngomong. Kula nak tarawih seneng makmum, perkarane ana salah ben takok Pangeran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah, imame cepet, Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan واجب على المأموم متابعة الإمام. Makmum wajib manut imam. Jadi sebenarnya takok Pangeran. Hak salat cepet ra tumakninah. Imame, Gusti. Kalau kan wajib manut imam. Hari imamnya takut. "Imam, kenapa kok cepat?" "Permintaan pasar." Bebas hisab. Loh ya, lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong jan ora terawih takok, sing cepet di. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman, Pak Fuad. Sing guri, waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung, loh, kecewa deh. Mestine imame iku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo ojo ojo, pindah pindah. Kalau nganti saya ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ya ora siap tanggung jawab, dadi makmum wae, makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa Pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan, Kang. Mau nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe dilengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 60, 70. Bar iku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah، واسجد واقترب. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih, sing melarat ben. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga, kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih, teko eleke ngono. Berarti sujud itu merung iso ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Lah itu nubuah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu mlebu metu, takok Aisyah, takok ya Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, nah azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus تنور وجهه. كأنها قطعة شمس. Nabi terus ketok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal sholat tuh seneng. أرحنا يا بلال, أرح ngeke istirahat sira نا ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang sholat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur وقرة عيني في الصلاة. Ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta. Lagi muangan ono kentong. Waduh. Ngono kok yo syafaat iku piye? Ya tapi ora nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat أرحنا يا بلال، أرحنا يا بلال, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing neng ngarepe manis, gurine bodoh. Itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko أرحنا يا بلال terus seneng. Udah kalau sholat itu in Nabi. Nyaman gitu, nyaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kayak. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ono jam, tes-tesane ngono, wani ki. Mulane Nabi cara roh terawih model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Pokoknya roh taweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo, Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. Itu. Iku piye wis. Iku mati Nabi Sulaiman, iku ora mati Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis iku? Asif bin Barkhia. Model kilat ya. Nah, kula ngoten ya ora iku piye karepe kiai iku piye. Tapi ya coba kritik saya wis ora. Saya dikomentari wong akeh, 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per dua per salam itu berapa menit? Kok ono le, Kang? 1 menit to, Mas. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 1 menit 3 rakaat ya. Lah, Fatihah mau pirang huruf? Terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru, wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik, padha pahame, padha saleh, diame napa. Bar do seneng bar salat. Mergo koyo wis istirahat وقرة عيني في الصلاة. Oh, iku yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ah, ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin, we. Itu beliau satu hari itu sholat 1.000 rakaat. Ketika ditanya, "Kenapa engkau sholat 2.000 apa 1.000" Kata beliau itu gini, "Sajane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah, matur nuwun Gusti, jenengan rezekini sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti," terus takbir meneh, takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet, ribet urusan dunia, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kulo ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang gue. Aku tahu. Aku tahu sholat ranjarang itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Ah, lala rapati 1.000 makome ra sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana. Gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen Pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Baleninnya ya iso, kudu harus isek, kudu bronto ke Pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1.020 wae. Tapi kowe tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati. Seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud. Itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang mahsyar, delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani سيماهم في وجوههم من أثر السجود iku padha be ayat يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah nak niku. Sajadah to. Misalnya sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa kita ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku lho. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing kowe. Mak aku cerita aku masalah sajadah. Kok mbok rono mester barang. Watu barang. Iku wong hasud iku. Nggak, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ra ono nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu عند الله. Mulane kula nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kula nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang salat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti, jenengan nakdir kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok tenggene kitab Said Zabidi sing nyare Ihya. Oh, nak muji sujud sundul langit sampai huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah, gak tumakninah, itu apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu, nganggap sholat itu kan spesial tenan. Itu sebut wala taronnamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Oh. Waneh. Islam ku aneh, wis aneh-aneh aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iku cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip wis ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka cek asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah, ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tompo, yakin ra tak tompo. Ya, tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid traweh. Eh, ngono gak? Dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan, pokoke lumayan ya. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin, mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis, nak bandingane ngono ya luweh apik. Alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru, no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era Um itu tidak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek Pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, telah sujud kepada Engkau wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka wajhi wa sam'i kupingku, wa basori mripatku, wa mukhi sumsumku, wa asbi. Asbi ya bangsa sumsum, wa pokoke bangsa ngono. Wa sya'ri rambut ingsun, wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya, inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa Rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah, wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku ya ora ben ketara bentuke. Dadi misalnya jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sek sithik iku mau kena ere tok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno iki lho, tok tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit ngono, maling kena ere tok. Engko kena ene tok. Jadi pas ke matur Pangeran, "Kula nate sujud, Gusti, ndi tulisane?" Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tenggene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota pitu ma'a tahamulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhana ping 3, terus donga supaya ra mlebu neraka suwe-suwe, tapi ya pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak sret kena ere tok, ada sret kena ene tok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ini nanti sujud, ndi buktine? R tok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora." Ya, tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono wae. Kula lah misale do suwi ya keberatan kula lan. Tapi nak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume, teng mriki ya lumayan. Kula yang nate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nak teng Blitar ape kula jajal. Kalau Pak Mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang-orang TV ini provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau tanglet tanglet tanggane, tenan nih, nggih Gus, tenan. Kulo nate derek bar saiki. Kok ape husnudzon malah mbok warai ya. Ya, jadi kalau suwon mbah berapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah. Ya napa, pernah berpikir napa? Nubuah. Berpikir nubuah tadi misalnya kowe sering ngekeki kiai apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungokno nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim melarat kowe ngakak ngekeki dhuwit, bareng saiki dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin, bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis? Tapi isin krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cilike tak rumat, bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestinya kita tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah nekdir cah yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu la yahtasib. Kowe wis putus asa gak harapan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas, terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min haitsu la yahtasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang Ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mau mati Ruhin sugih. Terus golek aku, "Gus, tak duit 10 juta." Kok aneh kan? Aku mau kaget ngono kan. Yakin malah mati ngono malah. Kok aneh. Tapi kan min haitsu la yahtasib karena aku wis putus asa, dikeki wis putus asa. Lah, iku nubuah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak entuk jabatan, sing entuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak entuk blas. Ketika ada yang usul, "Ayo kita minta jabatan." Jare mereka sing tua-tua, "Ojo, kowe ngamalem ku lillahi ta'ala. Kene wis biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes lah, sing kulino tawaduk, wis biasa dipimpin tetep ae dipimpin. Kowe iso koyo wong Ansor?" Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al Ansori. Imam Qurtubi yo Al Ansori. Mereka ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahummarhamil Ansor wa abna al Ansor wa abna abna il Ansor. Mereka Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa sampai wong nopo? Ansor. Mulane delalah wong-wong top iku mesti ana darah Ansor, mergo ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al Ayyubi, wong darah Ansor sedanten. Saat ini mboten, Kang, tambah berjasa, tambah ngerasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas blas. Harus dilatih, dipaksa. Lho, kula biasa ngomong be anak kula masih cek cilik, Hasan, sering kula kandani. "Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak, yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya, Pak." Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah, soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min haitsu la yahtasib. Tapi nak tomak kan jangan pengemis ya. Lah, iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah, iku wis nglakoni annabiyyu aula bil mu'minina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Lane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah, uyah itu najis. Berarti mani mutanajjis. Kata Imam Syafi'i, ndak. Senajan to cara kias ngono lah, wong Nabi ngendikan suci, kita sami'na wa. Paham? Itu berarti tanah tadi laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun tidak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali, kias sing jelas. Yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh, cara kias kan yo aneh kan, mestinya melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nak mani najis kowe yo. Najis. Lah, soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik, mergo mati kaya sapi iku suci, nak mati najis we. Lah, sebabnya logikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi, ya sami'na wa atho'na. So, ora usah brengkel. Dadi paham ya? Paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kowe muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Ya sampeyan paham, maksudnya paham nek iku penting misal paling gak ora kudu. Dadi ora kudu paham detail, paham nek niku penting, ora roh detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling wong sing iman, uzkuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate Allah, nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula niku gadah kitab Musnad Ahmad nih. Rungokno nih, kula gadah kitab napa, Musnad Ahmad. Imam Ahmad itu satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipaksa darani Quran napa? Makhluk nggih. Quran napa? Makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya, betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, lah itu mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidane gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis yang dhisik gede-gede iku dimot unta ora kuat. Saiki kan ketulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan iku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persis orang Nabi ya, paling ya seperti itu, tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja yang mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Timbang kok dipateni ora iso mulang satu. Ahmad bin Hanbal itu ada penasehatnya itu bilang gini. "Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk utawa hadis, yang penting selamat. Waqad qala ta'ala wa tulqu bi aidikum ilat tahluka." Yang ngandani ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang nggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodoni lah, kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jadi Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah, kalau terus kula mbek jenengan konco. Temannya ditanya gini. "Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Makmun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad." Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk. Nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum. Makanya disebut wal yasyhad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satu saya wal yasyhad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa, sekelompok orang yang menyak. Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan, yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Lah, yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid, terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duit ah muni ditaksir aman. Coba ngapa kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, "Haula," mereka itu para pencatat omongan saya. "Udilluhum am amuta dunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk?" Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya audilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. "Jangan, bal la tudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan." Akhirnya Imam Ahmad itu mantap, aku milih mati. Daripada aku salah ngomong, wong sesat kabeh darani Quran iku napa makhluk. Pas ning perjalanan tenan. Ya, ning perjalanan ketemu maling. Maling yo nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya pancen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kawulane Pangeran. "Ya Ahmad," jare. Ngandani lucu. Ya maling jan preman maling. "Ya Ahmad," jare. "Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku." "هكذا قالوا," jare. Iya, kata orang-orang sih aku wong alim. Ya malah orang muni iya ta هكذا قالوا. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. هكذا قالوا, mereka mengatakan demikian. Kita cerita nih, aku iku maling. Wah, digepuki polisi iku wis ra ketung, mung 1000 wae pira. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni ya maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Dicibir kok gak maling. Wah, Ahmad Hambal tambah semangat, semangat siap dicambuk mereka maling wae demi batil wani, aku demi hak kok gak wani. Malingnya ya preman ya. Aku biasa bodoni. Orang maling tapi ngaku ora maling. Ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak ra wani. Mulane kata Imam, ketika dia dicambuki, bahkan ada dua onta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan. Ahmad bin Hambal pingsan. Ketika sadar dibegitukan lagi berkali-kali, pingsan lagi. Ahmad bin Hambal jare لم أزل قول ذلك السارق يؤلفني, aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengiang-ngiang ning ati ngene. Dadi Ahmad bin Hambal pasti penjara iku sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. لم أزل أترحم له, Sulaiman Hambal, aku ra gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya bar iku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hambal. Nah, ini seperti ini itu sudah nubuah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad bin Hambal boleh bodoni mergo ana ayat ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hambal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka أضل, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya, ya sudah. تفضل يا أحمد. Akhirnya Imam Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat, bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Bareng menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, duwite cara saiki miliaran. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. "Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu?" Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiat. Tapi apa saya kuat disiksa duwe dhuwit? Akhirnya ditolak. "Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi Engkau. Masa saya dikonversi jadi duit?" Menolak juga. Menolak di penjara mergo mau hadiah. Jadi penjara ping pindho. Nak kowe kan gak barokah, barokah. Bangsa duit is barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah. Nubuah itu disiksa yo fitnah, duit yo fitnah. Nah, kowe kan gak nubuah, disiksa loro, duit empuk. Wis pokoke ya, tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hambal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mulane ulama-ulama nak ngendikan Ahmad bin Hambal حجتي فيما بيني وبين الله. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hambal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku dua percetakan, dua penerbit. Kuatir kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang ada masalah, kok ngene tenan ta ora.